apa jenenge? Sik tekon belum detail apa ora pake sendal. Lah enek ya gelem ora enek ya wis aku tak golek. Malah dadak teko. Dadak teko segala. Cap. Mbah. Mbah. Wong arep wong biasa wis diteri kok ditanya-tanya ngel aku. Kecuali nek wis suwi memang. Oh, suwi wis enek. Oh, suwi mboten diteri. Wingi, wingi. Apa kak? Wes apa jenenge? Ngepaki godhong singkong dipaki. Apa ini mbak? Ada rumput di sana singkong takas-takas. Di wingi di siapa? Yayu, Yayu. Dipotong mak. Ma dipotong. Mana yang moto bukan ini? Ya syukur lah dipotong kau terus diberi bantuan. Bukan ini kak. Kamu ya. Tuh. Iku wingi aku sing ndok kuwi. Iki tak buwaki. Oh, kok ya. Lek ae dicoklek-coklek. Wong ngono. Api apa? Tapi lek rak koes 3 SP loro kono ya rak ngene. Kangkung mlebu bagian iki. Kelomboke akeh. Anggere aku kuwi entek aku golek njaba maksudnya. Siapa? Sabar. Mas Gogon. Ki hijau-hijau kata saya, Mbah. Ya Allah, malah sing ngapi, Mbak Mi. Oh. Pucuke ngene iki tau kan gede-gede toh? Nggih.